para kadang pamirsa kakung wah putri ingkang tansah babagyo harjo midhametaken salah setunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ Yoga Revolution. Mugia tansah bisa ngremengaken panjenenganipun sedaya. Sumangga. Para kadang pamirsa kakung wah putri ingkang tansah babagyo harjo midhametaken salah setunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ Yoga Revolution. Mugia tansah bisa ngremengaken panjenenganipun sedaya. Sumangga.